Wis dikowe ngundang-undang ke aku wis kebangetan lho. Cengangesan. Graji sirahmu. Kene. Wah, Kene nek dikai ya kene. Nek ora dikai muni cetil. Kok galak banget to? Ayo ben kowe ora galak itu maneh. Ya kene tak sium. Ma. Apa? Anggepe kaya. iya. Oh kowe ngambung awak kowe ketemplekan tas kresek. Ngandung-ngandung. Ya diaturke ya. Ya. Gene ming sak nyuk ngono ya. Iya, mesaya. Ning gede. Ngapa? Piye? Ya sithik. Ya ora apa-apa karang kula ngandung-ngandungi lagune sithik kok. Iya ya. Nek arep nganti kesel ya nyetel tip nang omah. Di bulan baleni. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Ya. Wah, ya wis. Iya to. Saka mburi sing nabrak nganti guling-guling nyemplung sawah. Kok mobile sinden kok ming ngepot-ngepot tok kene ora saka dayane Prastiwi. Iya. Ngono ya. Angel, Pak. Kok Prastiwi kok iso nggobekke mobil. Ayo yuk. Ayo. Ya, ngilangke do jerit-jerit nang jero mobil. Lah. Lho, mau ketoke kaya gedhe. Oh. Ya sok gedhe, sok cilik. Lho, ora ngono to. Rajek. Jan kowe iki jan wis nyenengke kok. Kowe ngopo ki ya usil wae. Benake ndak mlotrok. Ah motok lemu ngeret medhun ora motok. Mlotrok ketok kowe seneng. Hah? Kowe seneng. Ya ora pati ya. Oh, Pak Dukung Gejayan. Niki nggih sinten, Pak? Kula nggih matur nuwun nggih, Pak. Wah. Ampun kados dalange nek kali kula cetil. Lah. Ki kerubut loro ki. Padha iki senasib kok. Sapa? Bubrat kalih kula. Oh, nah aku nek karo Prastiwi iki lomo. Lah ya kene nek lomo. Piye? Kene. Oh iya, iki ana Pak Suwon. Oh, telat menika Pak Jeno nyuwun tembang Caping Gunung. Salam saking Jerman. Oh. Saka Jerman luar negeri ya.
Acape ngono wis diaturke mau no. Ya. Oh, nggih saking keluarga Mas Bunda Arya mau kirim buat Bu Prastiwi bisa kasih rekening. Oh iya. Ya, pira iki arep maringi ora ngerti. Lho kok malah dikai rekeningku? Aja. Iku ndak Prastiwi cangkeme saya elek. Aja ndak dicatut. Ya iki tak jagani khusus Prastiwi lho iki aku padha kowe. Wis dikile ngundang-undang aku wis kebangetan lho iki. Cengangesan. Graji sirahmu. Kene. Wah, Kene nek dikai ya kene. Nek ora dikai muni cetil. Kok galak banget to? Ayo ben kowe ora galak itu maneh. Ya kene tak sium. Ma. Apa? Anggepe kaya. iya. Oh kowe ngambung awak kowe ketemplekan tas kresek. Nya, tolong. Oh, lumayan to. Ngapa kowe mecucu ngapa? Liwunge wong pira? Entuk saka Pak Dukuh, entuk saka nganu kok iso mecucu ora. Lah Ibu ya oleh lho. Kowe Mas oleh akeh to ya. Samplo. Heeh, mbok aja. Apa ta Bu? Njaluk nih. Weh. Ora kok ngono kuwi. Contoke aku lho. Ora oleh anteng kok aku. Ning piye rasane piye gemreget ngono ora? Ya ora aku jagake tok nak. Sampluk. Sapa arep nyampluk aku? Ora. Tak kempit lho we. Kempet gumah kowe. Wes. Piye? Pilih kono wong ini kempit. Para penyanyi-penyanyi berdua, ini sudah larut malam. Terus? Jangan membicarakan seperti itu. Lah kenapa? Kasihan Mas Sehono. Hah? Pengen ya? Enggak. Pilih Iya. bicara. Milih cilik apa gede? Wes ora wes. Ora. Gua ya ngono. Piye, ora tantang ya ora wani sih ana. Piye? Kowe nek arep cepet mutar milih Prastiwi. Terus nek saya entek awake, Ya milih. Ya tetep milih Prastiwi aja milih Tatin. wo. Lah ngapa? Wah, wis. Wah, ya pancen biyen seneng kowe tenan. Apa kandhani kok ketingi ngono kuwi lho. Iki jebulane iki ya ngono kuwi aku Ha karo aku kok cemburu. Karang jagragus aku ya. Kene, kene sing 90 bali kene. Hah? Aku tetep tak balik ke aku wong ra tipes kok. Wah, ya. Nek. Aku Ngece aku ya bali. Bali, Mas. Iki genepi 100, Mas. Kurang 10 ya. Ya tambahi 50. Dagelan kok ndremis. Aku ki ora njaluk. Lah ngapa? Kemis. Diwenehi. Wong sing ngenehi ikhlas kok kowe ora ikhlas. 100 meneh, Mas. Lho. Kok 100 meleh wis entek mingkari kuwi kok ya. Oke, matur nuwun. Kuwi jane jatahe Tatin tak keke kowe. Ih, urik to nek aku dikeke wong jatahku. Ya ora apa-apa, aku karo kowe iki rak wis keluarga to. Keluarga, aku wis diukeh keluarga. Tegese warga laras ngono. Ora perkara kula warga wong Tatin wis entuk akeh ya kancane diomani ora malah. Iya. Kan mesing. Mas. Sesuk ditokke gara-gara wae. Dadi wis do ngantuk lho. Mbok wis ben nggo genep-genep kok. Nggo pepak-pepak. Ora apa-apa kok ya. Sapa sing lambene ngungkuli kendele Prastiwi ora. Wis ora. Iya, ku pancen wong urip ki nganu kok tudungane Mbah Dukun biyen apa-apa duwe sing ora duwe ming isin ngono dadi saiki bocah ya wis dadi Laire bareng Catet tok mbiyen lho. Labuan. Ayo. Ayo. Sabtu Wis ta? Menang. Medun kok. Aku rasa nggo medun lah. Oh ya, ya wis ora gelem ora usah dipaksa. Ya. Oke, udah. Wis saiklase, heeh. Yo. Ayo. Ngendak. Ye. Ngendak. Iki. Yo. Ye. Medun.
Monggo sami nderek prihatos. Dalange tanggung jawab iki. Pak Sena. Kaki ndongake gek jangdo mari. Aku ora tanggung jawab.